duwe putu. Duwe anak, saka nyobani omah gak sakon ndelok tuwek iku tanggapan. Mbok. Kok gremeng sire anake dole kok gremeng ae sih. Kakak gremeng yo kaya tak kamole nek mbrakrak jarku dewasa nang ndak kerap-kerap yo. Ini lho mbok aku sakjane mulai iku mang bendina iku yo mulai. Peno aku mulai peno gano omah. Aku mulai gano omah jane ngomong iku lho gak iso ngomong. Oh, mbok gano omah kan karo Tegal. Karo Tegal aja. Dodol kopi. Oh, dodol kopi. Ini mbok aku mulai iku jane ana perlune. Perlu apa? Aku mang nang tengahe mbok. Aku saiki wis duwe kenalan mbok. Aku jare kepengin rabi. Rabi? Rabi. Rabi temenan. Iya. Oh, pinter ana. Aku kata rabi temenan. Aku ndang duwe putu. Mbok, kena penitine mbok irungku. Kene kepimpinan iki ya. Mbok, menem ben aja dipowen mbok penitine iso ndelusup nang brengos iki mbok. Oh, biasane nek ngentet kok dipenek ae ngono. Ngene mbok, aku iku cuma arek iku njaluk sing potongan kaya angkatan. Nang potong aku kaya ngene mbok ya apa iki mbok? Lho ya potongan ganteng. Lah ya mangkane aku mang wis mekas kanca jenenge Agus iku mbok takon gawe tukang potong. Dadi nek ora temen tukang potong. Wis oleh jarene wis masih oleh motong kuwi gak nang gone Jerman nang gone Arab Saudi. Wis potongane iku jan apik. Malane aku iku njaluk tulung Agus. Ya dina iki mbok aku lak kepengin rapi kok sing penting arek iku. Digolekno. Jendangan. Ya mangkane iku mbok peno kene ae engko bae ana tukang potonge mrene tukang cukur mrene. Golekno apa-apa ngono lho. Ya. Golekno yo. Mangkane mulane aku mulan saiki mulai gelem rabi boyo. Mbok, kena kate ngrasakno apa, Mbok? Kok kon tukang rasakan rene iki, Mbok? Yo iso kok mau rasakan. Aku itu kan cakur. Apa? Cakur. Cakur ngono, Pak. Cakur matamu cakur-cakur yo. Motong lho motong. Oh, tukang potong. Jare ben jaluk potong. Ya aku sing potong. Jaluk potong. Mapan kebenaran ayo disisin lho, Sisin lho kono. Yo menawa nang mburi. Mbok, ya gaweno wedang, Mbok. Ini lho nggo kene lho wis. Oh, lagi tukang potong marek. Yo yo ngono. Dadi manten niku kale aku kudu potong lho. Merontok pari apa iso bleduke kok ngene, Wak? Oh, iki wedah. Oh, wedah, Wak. Ayo, nang lugu.
nyukur meni bagus. Wis jantung temen jadi. Jane. Tangko tem sairungi-rungi. Berang. Oh, bagus kaya apa rowek. Manen bene ku nek mari ku nyeling yo dibalekno ra. Kene lha yo nyambut gawe to lah enggak ngenteni. Ora mari, Wak, iki lho. Enggak ki yo ngenteni. Iki, Wak. gampang aja kuate, nunggu aja kuate tak tutur besok bakso mulut ya. Wak. Mbak. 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 Iki mataku gak ketok, Mbak. Kok weri ae laki-laki peri. Apa iki, Rek? Api apane? Lho, Rek, anakku kayak bedes. Gus. Oleh mung gawe tukang potong apa iki lho durung mari, Rek. Ngene aku boleh nang Solo, Mbok. Lah kaya ngene gak dimarah-marahne ngono kaya ngene, Gus. Legone apane poweri ya rambeku iki melu peri cangkem-cangkem lho. Lah iki nang dorong mari kok wis dijopuk. Sapa iki, Man? Karo kok ciliwere mang kaya bogel. Lho, nek ngono atalate kakak iku mang wis didol nang bogel. Nang opo, Rek? Wis kadung kaya ngene peter kabeh iki, Rek. Ya mbak digawe nang sana wis ajarno. Ngene ae. Kono anu beling. Diapano? Karepku tak kero. Iya keron mbek beling ngene nang mlontos kabeh sak kulite ya. Wis ngene ae. Ayo nang salon koncoku. Ah, terus. Mari nang salon. Ayo nang Pajajaran. Oh, napa jajaran? Apa, Cak? Ngelodrok acara bersih-bersih desa. Oh, bersih-bersih desa. Lodrok kesayangane sing ditekakno lho. Iya. Kesayangane masyarakat Jawa Timur. Iya. Lodrok apa? Ya itu lodrok Karya baru.